kali badhe nampilake musikalisasi geguritan kanthi ira-iraan manunggaling anti lan Gusti. Kula Yuna Zahida dados aksen kantos penggurit. Kula Awatimus Pirayani dados penggurit. Kula Felicia Soraya dados musik. Kula Maya Ramita dados musik. Kula Kadoti dados penggurit. Kula Sekolah Hidayat dados vokal. Penggaling ati lan Gusti. Nalika awak manten atiku nglangur ing pikir kabeh kuwi lan napas asale saka Gusti Kang Welas Gusti ora katon nanging rasa ing saben atas nalika nyandhakake jeneng ing sebut Gusti salatku dudu mung gerak roh nanging nyambung ati lan wangi saben sujud tak serah rasa syukur lan pangapura Al-Qur'an dadi pandang wengi suntunanku ngliwati donya kabeh ditakon ana wasulan yen tak mampus nanggung rasa percaya Gusti tuntun aku saben dina supaya ora kesasar dalan slametno aku saka bedahan teguno iman nganti pungkasan. Paus ya. Segala semanten